Oke, kembali lagi bersama saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anjir. Bertemu lagi dengan dengan saya. Siapa tahu? Cadar. Oke. Sate lapo iki. Review Tak sepil lo iki bantenge anyar sing digawe pecut-pecutan niku yo. Pecut-pecutan pas iki lho. Kentang. Awas, lari Upin. Iku mang. Iku bantenge iku ono dua. Yaiku Lindu karo iku jenenge situke lali ya. Sopo jenenge? Lindu ambek Wis pokoke iku. Sepilno iki Lindu anyar iki lho. Iki yo, iki banteng iki iku sing garai kecepet adikku lho, sing iki lho, iki lho. Kudune damkar iki. Lah iki kudune damkar nek ora damkar ya ora iso no. Tetep kok nganggo minyak lentik tetep ra iso wong iki ngene kok. Lah kok iki ya ngopo goblok men to ya? Ah. Aja mbok sing Yo iku cuk. ayo tekan landas. Tak mundur temak sundang dek ini. Iki yo. Ambek sing dine, Mas. Iki sing jenenge Lindu. Sungu syuting tapi cilik iki. Sudah kenaan. Lho iki delok iki lho. Lho iki syuting. Syuting gitu. Gak percaya lu. Lho. Syuting gitu. Iki jenenge Lindu Kalia Jati WN. Tapi dadablek ben Kalia Jati. Iku Bisa nyari orang iki ora tak sepilno tak ngene lho. Paling marit mana kalian. wih, burine iku Mas, fosil. Iki retak iki jan lho. Bui pirang mainan mana rusak ibarat. Iku Burine wis fosil ya lho iki jengkolo. oh berarti iku gantine jenggolo kono ah. Oh, jenggolo tidak tergantikan kok. Jengkolo tidak tergantikan. Yuk tar. Yuk, mau. Nek me. Iki ora meneh sorry. Lho, Mas Seman, Iki mesman. iki digawe pas apa lek sing iki, Mas? Apa tadi bae iki? Iki syuting iki. Malam Jumat. Wah iki Kak setren ta sih. Iya rek. Mari nggih konten ini. Iki tak sengokan gorong kasih. Iki anggara. Ya, gorong lho. Oh iki apa lho kok kalau digawe? Jamrawan nih. Jamrawan. Yang goro iki militer baru tapi ndase koyo gak anyar. Kayak gelek bedone ambek iku. Iku sepeda. Lah iki wis cedera nemen iki yo suwe. Au. Iki sapa iki? Hah? Iki lawas. Lawasan iki, Mas. Cuma kok mukanya nih? Kata dibaik cuma itu bukan. Ya sudah kropos bola tuh. Sudah kropos ini. Jadi bandeng lawas ini. Coba kita dudukkan yang ini ya. Kita dudukkan yang ini. Itu boleh.
Tet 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 teret tereret. Tereret tereret. Bismillah iki bandeng. Biyen aku kait iso gawe bandeng ya gawe iki rek. Biyen gawe iki. Kaitan iso aku iso gawe bandeng ya wis. Tadine kok ngene iki. Mesman. Ya wis motoe ngene iki lho, motoe. Cangkeme irunge ya wis ngene iki. Soale biyen tatae nggih, tatae tukang biyen. Nggih tatae tukang iki lho. Tapi wis termasuk apik ora. Lho. Nggih tatae tukang iki, Bang. Iki jenenge ben sengon pekik. Kelas piro iki, Mas? Kelas piro iku? Kelas. Kelas piro iso nggawe iku? MTS. SMP, Mas. Yo. Iya. Wes. Wes. Rawan. Jam rawan. Iku sebelah pisan gaenane sapa iku? Kenanku biyen iki ya. Oh, Kayak babi lho. Kayak babi. Iki yo kenanku biyen. awas takut. Lho iki biyen aku karepku mek kribo biyen. Biyen aku karepku mek kribo bro. Lah kok tadine kok ngene ya? Lho, kok sendesip. Tapi iki wis tau digawe main. Gak tahu. Lho iki awet temen biyen lho. Pajangan berarti. Iya. Tak bilang tak. Wis sing minat iki tak dol. Banteng sondesipan. Pandang sondesipan. Guys, ini ruang tamu bolo. Iki apa ini? Iki daru bolo. Iki kan daru sebelum jadi daru iki kan asale iki pecah terus diperbarui jadi iki Andaru Mas Waro. Oh lah iki Iki oke nanku iki. Dan aku kate iso mangapan niku lho. Kok kodhok. iku bisa dicolak. Iya. Didol. Ora. Yo cek ono ini. Tapi aku tahu tiga main ya. History nih tahu penting pisan tapi kok kodhok ngono. Dewek kodhok iki. Iki oke kan. Iki biyen. Itu iki pride kok opo. Iki. Mangapan Tapi asik banget. Kodok. Iki sing ciplak wong. Iki ya, Sopo iki? sing ciplak wong pung. Iki barang. Iki ya sing ciplak wong barang. Tapi lek ditiru berarti apik pun. Lek ditiru ngamuk-ngamuk iku ya. Jadi wong niru gak kondo. Kok kodok. Tiruan sing apik-apik. Iya, tiru sing apik aja sing elek. Iki sumur resin. Iki tak gawe pajangan lho. Sik, sungu resin. Tapi iki patake opo iki? Iya, iki patake tok. Iki harimau. Harimau. Sabrawan iki jadi. Oh ya bolo. Tadi meneh iki kan tanggal piro Mas meneh iki? Ini tanggal piro? Meneh iki tanggal 11. sadurunge 10 piro ya? Meneh iki tanggal 9. Bingung gak iki apik yo. Tes. Ya wis, cek ra gendeng ngono. Oh ya, meneh iki tanggal 9. Ayo, nang arep-arep. Meneh iki kan tanggal 9. Tanggal 10 kan main. Iya. Main iki panjaan. Tapi orang nggak panjake dhewe ya. Ora. Lagi bolo iki panjake. Iki gong kendang. Tiplak-tiplak di jero. Angklung. Iki gonge baru rek.
Tester. Jam rawan. Nah. Oh ya, ana soangan ini. Tak masa yo bolo. Masa yo. Ini aku. Militer besar. Lagi militer bolo. Ayo tuh. Iki soangan lagi. Buffalo. Apa iki bola yang ngangkat rasa-rasa wis bengi iki. Iki tok cilik iki. Ambek sing coklat iku apa sih? Iki mek motor iku abotan iki. Kok iso? Iki. Samrawan. Jadi ngono ya wis. Sudah selesai. Waktunya Tidur. kita tidur. Oke.